bombastic side eye, criminal offensive side eye. Bercanda. What you looking for? It's me, Guilty. It's a style. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita saking kelas sedoso AKL setunggal kelompok pitu. Badhe meragakaken drama Unggah-ungguh basa. Tepangaken kula Clara Ayu Aprilia minangka Lani. Kula Elsandia Solehati minangka Ibu Bella, Bayu Bella, lan Ibu Sri. Kula Lutfi Chandraviana minangka Mia. Kula Cahya Kamila minangka Bella. Assalamualaikum Bella. Arep kepriwe iki tugas matematikane? Dikerjakan di bae. Siap. Kepriwe kiye? Ana temen Nomor 3 kayaknya aku bisa jajal ngene aku sing garap. dibagi bae kepriwe kena ngerjakenane ben ora kesuwen. Ya bisa. Aku ngerjakan sing nomor 4, kayaknya aku bisa. Aku bisa nomor 5, dijajal disit maksudnya. Ya wis, ayo kerjakna bareng-bareng. Yuk. Bella kayaknya sih nyetok lawang. Hah? Siapa? Orang di buka disit lawangnya. Oh, Dela ya. Iya. Assalamualaikum. Barap takon dalam paksana sing dia. Paksana ingkang kagungan wanden apa, Bu? Iya, gue bener, Mbak. Oh, dalemipun niku, Bu. Wonten wanden lan niku daleme paksarna. Oh, nggih, Mbak. Matur suwun. Nggih, Bu, sami-sami. Sapa kok, Bel? Anak ibu-ibu sing golek omahe paksarna. Umay wis dititokna apa urung? Ya wis lah masa urung. Yuk, garap maning, kedurung nomor ya. Nomor 10 ki angel. Lah, iya. Dia kepriwe caranya ya, padahal nomor kari dewe. Udah mbayu ku Mbak. bae. Piwe mbok dheweke bisa ngrewangi. Dia kena. Nomor pira sing angel? Ya lho, Mbak, nomor 10 sing angel. Oh, jajalan enak warai. Rasio gue rumusnya R sama dengan uloro dibagi usiji. Ulorone gue sanga, usijinya gue telu. Berarti jawabannya gue telu. Wis pada mudah ngapa urung? Sampun, Mbak. Matur nuwun, Mbak. Wis diwarai. Ya pada. Akhirnya tugasnya rampung juga. Alhamdulillah.
Terus pada rampung apa urung? Sampun Bu. Niki kula nanti beli wangsurin. Di mami disit mana nih? Nih Bu. Ngerti lah mau ya yang urung. Beni nungkap yang berandang maring kae lho koceng nang pinggir sekolahan. Terus aku juga baru dari bukan yang nulungi Beni malah guyuni top. Dan Melasin nemen. kok cara Hadir akarane kayak kue cari ya. mau nyuruh bocah menek wit mangga. Terus piwe oli mangga ora? Oh masa malah diburu nang gurune. Terus Terus kelompoknya sih kayak apa sih penuh got ya kayak kotoran. Orang ngerti gue. Baru kapan kok? kayaknya kan itu bakal diundang maring PK loh Beni. Iya ya. Ngesuk Senin. Dipanggil itu udah kawan. Isin gue. Ibumu nang di Bel, arep pamitan balik ya. Iya Bel, ibumu nang di. Bela ya tak undang disit. Ya. Bu. Ya. Niku kancane kula pada wangsul. Ini dalam hati ini bersih-bersih. Iya Bu. Bela ya, ibuku sih bersih-bersih. Ya Bel. Iya Bel. Ada pada Bali apa? Nggih, Bu, boleh wangsulin. Wangsulin Ibu, pangapunten damel repot teng daleme Ibu. Wah orang repoti, malah seneng didolani. Iya, Bu. Matur nuwun sangat nggih, Bu. Matur nuwun ya, Bel. Ya, pada. Hati-hati ya. Nggih, Bu. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Sembilan dibagi 3 sama dengan 3. Berarti rasionya gue 3. Bentar dulu ya. Loro aja tuh. Itu sih tapi nih kenapa? Tahu loh. Bukan tangga sih. Terus nyampe nenek kan? Iya. Bisa jadi Discord.